Saya mata gajer kok soalnya cepu ae. Kudu turu. Apa ning SMP wis mulai ya wis. Langsung budalnya merah, Mbak. Ya Allah, selalu. Panas ora apa. Belum. Kudu turu kene. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangko merah aku wis. Ini ketemu Mbak Sar di sini ning Gapura. Ndek mangko merah, Mbak. Bakul merah dondrongos kabeh ana wong. Pokoknya hari ini pokoknya apa sing anu, apa-apa sepi kabeh. Ya, guys. Semangat tapi aku. Santai wong ijek yaene kok. Urung anu, ijek padha Ekspora, Mas. urung jam 1 kok lagi ngetane Mbak Rom. Ekspora, yo ekspora. Es campur ngono tawani. Dengan kaitan ratu kayak campur. Rehan jopora. Urung mulai. Anak. Kok awanmu mulai. Siji ae ya. Aku panasan wis. Anu bliyur san. Lah pun aku lah apa? Aku wis ku. Berarti gak entuk apa-apa. Anu. Bandulku kerja tak jual binyang 1 juta nama. Lah tukune. Iku 800 pas akeh. Yo 700. yo pati sak mono to. Yo temare pedhot to. Ngono ra itu le. Ora teko lah wong saiki Mas biasa 850 Mas nomor mbek. 950 ya. Lah ya 950 nomor mbek aku duwe memang program nih. Terus sing apik 18,5. 1 juta mbok nduk. Yo sak aku 1 juta iki 1 juta. Kalau dandakno ae. 1 juta piro niki? 1 juta sangat. Dandakno. Siji, Mbak. Dandakno. Dandakno ae. Jadi ndadakno. Ya ning toko lah ning toko 25. Dandakno Ci ngono kon tak piro. Nek timbang botol ra payu alung mbok dandakno. Botol payu kono nerae. Ora teko lah dobol kuwi le. Bliduki toko Mas. Maksudnya bliduki regane ngono. Ora ana banyu jauh. Bung, dinae lagi 10 dino. Pakai kari apa? Bab genengan. Wis semtrong Sar. Sumpah, di mentok ya yo. Ning ndi? Ora. Randu. Kan iki dadi. Aku enek. Sing enek ngrandu itu Jek. Aku bar kok ngrandu. Utah mau ning kono dipangan kok ning randu ndek buah ning gone ka lho. Si kembu. Aku dikebut bengi ya. Sore lah. Aku kok ada aja. Iki ese kalau gawe SMP ora ora nek mulai esuk mang aku tuwane merah duwe. Lah maka jujuk SMP. SMP jujuk yo mboke rong enek. Es. Mbak, Kilo pinten awan ngadeg. 3,5. Ae ndang iku. Lagi prei wis. Ngantuk iki. Dagake ndang mulai ndang bu, ndang wis salat Wes tak bum. Bum. Rupa ndak walek napa le? Pokoke ora enek barang. Oke pemirsa tak lanjut aku kudanan dodol guys. Mak dodol kudanan rasane ngeteng. Ora ngambil barang ya Allah. Alhamdulillah itu tuh omah rondok sepi guys. Dodolnya rondok sepi. Marah hujan guys. Ini karena hujan ya gak ini. Hujan. Itu memang orang masak apa-apa. Iki suka ini wong Mbak Rama tak goreng. Aku apa goreng sego ae itu ya. Aku mau tak goreng sego. Ora masak apa-apa hari ini menggoda kelabu tok. Kari goreng lele. Iki ada telur. Tak goreng nasi, ana kecap, ana apa-apa. Tak
tak gawe adune guys aku. Ling. Aku penggawe atu sego goreng. Aromaan kucur. Besok masih jualan pasar Mandar dulu. Mang kucur mah. Udan. Tak bilang udan. Lele. Mendelik. Ya mobil ya? Jelasin mobil aku. Mas goreng ae. Kecapan ana lancar. Goreng sego kok. Tak goreng kabeh sebenarnya. Kecap lancar. Di, lancar di. Lancar. Kalau lancar ya. Nisar lho, lancar abang lho andeng tremos. Kecap. Kowe golek ya apa? Iya. Iya. Tak kono engko ae, engko. Saranan. Lele iki. Engko mas goreng awe wong tak. Ndeh. Nek mancing dari awal Mbak Yun. Bantu sapa?
Yuyun apa? Main yuyun apa? Yuyun apa mak? Yuyun mantri tani. Yure. Tak. Ya Allah, doku pecah. Aku menunggumu. Doku pecah. Arangan tuh kok dikit ae. Tak tumbuh.